lu. Ini baik. Enggak, rekaman nih Pak Elo lah. Oke, depan. Kok. Lem. Ini kan dilem tok iki. Enak iki. Kalimantan. Dilem. Oke. Masa iki Pak anu. Maser. Kan maser lur. Lur, kamera e bodi lur. Dewa Sultan. Diumpat ae ta iki. Yo. Kena cilik mencili. Kita ambil orang. Itu. Telur, hasilnya lur. Oh. Ini lur. Ya, oh, lur. Eh, mantap mantap. Oke, lanjut. Wae ya, direkam ya wae ya. Di crispy lur. Ambek ngadeg ya, ambek ngadeg. Ana ambek iwak to videone sik ae lho. Teh lur. Ayo kowe ikut lono. Sampe no bocil-bocil. Mas. Adun nek yang ngene iki di bawah lho. Di goreng crispy. Bawah kae lho. Iki lho Les, gak usah anu tak dukane iwak etok ae lho, ajenenge rekaman di sini. Just like that.
Cool. Taman le. Hasilnya lor, mantap, oke. Okay.